iki kaya padatane ora mlaku rono terus salim ora iki Abah. Oke, pasti no Mas. Ya. Ayo sing anu to, sing dipajang ki bose dhewe. Heeh, ayo Bos. Ayo. Kita mau situ Bos biar orang ngwaya adate. Heeh. Lah iya to. Heeh. Wah, dino iki bagus ya Mas ya. Kandhane yo. Jangan ketok mening ngono lho. Busanane yo wajan priyayani tenan kok ya. Ketok glowing. Heeh. Aja dicekeli. Busanane mriyayani. Ayo diangkatne. Bos, blangkon iki mengse lho, Bos. Rodok nengah ngono lho. Lho to, ora tau nganggo blangkon. Nggih monggo. Monggo, Mbak. Apa pancen Yo. rakeling. Mohon izin Bu, assalamualaikum. Sampun Bos. Oh Mas Gondes. Oke Bunda, terima kasih. Bunda. Alhamdulillah berkah barokah. Mugi-mugi dinten niki lancar nggih Mas nggih. Amin ya Allah, amin ya Allah. Terang. Lah bukan iya. lagi. J sehat selalu buat Bunda dan juga Bapak kita. Lah iya ta. Yo. Apa kowe ra Yo. Kotake. Nggih, cunduk. Engko dikepro ya nganggo kursi. Ayo. Mbak Mata. Jelas saja. Come on.
gawe kok seneng ngapusi tapi pikir kowe aja kuwatir Nyatane pirang sasi ra urusi aku seneng main judi ora mikir bagian buri coba ekonomi kira gampang emosi pikiran gampang ngangge kombaya sing alon pikir kowe aja kuwatir Nyatane buktine pirang sasi ra urusi aku seneng main judi ora mikir bagian buri coba ekonomi pikiran gampang emosi pikiran gampang emosi Ayo, goyang lagi. Sobat ekonomi pikiran gampang emosi Emosi. pikiran gampang emosi Mas Kepio. Mas manten Mbak manten Lagunya apa? Tahu iki apa ya? Gambang Kromong Ki apa kayak gampang kromong. ayo dek sok Oh.
ngombe rasane mandeg ing kulo. Kembar ya? Ibu. Oh, Andi Ploro. Ayo. Ayo yo. Ayo selamat.
saben ku nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu biyen adean tuk tresno bebarengan ning kedung ompo saiki ado papane tanpa kabar kepiye wartane aku tansah antu-antu muga liya bisa ketemu Jelas Pak. pancen kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak akoni panyuwunku mring sliramu nutangi sing ati iki lewat angin wanci dalu aku titip salam kangen jroning ati nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu biyen adewan tuk tresno bebarengan kedung opo saiki ado apane tanpa kabar kepiye watane aku tansah antu-antu muga liya dina bisa ketemu pancen kudu tak akoni yen tresno ra kudu duweni abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni panyuwunku mring sliramu rungono tangis ing ati iki lewat angin wanci dalu aku titip salam kangen jroning ati Ayo do joget kene lagune Pekalongan ada. Oh. Hey.
Bapak-bapak, sama nikah sampun waktunipun adzan asar. Matur suwun Mas Kepyuk